Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifan rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. ولما جاءت lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun, malaikat-malaikat iki bukan rusul, nabi-nabi bukan. Nekani Ibrahim ing Nabi Ibrahim, nekani bil busyra kelan nggawa kabar gembira atau bebungah. Merga apa Kanjeng Nabi Ibrahim arep diwehi keturunan meneh bi Ishaq kelawan Nabi Ishaq. Kalau secara umur juga harusnya sudah tidak bisa mempunyai keturunan lagi. Ya. Wa Yaqub bala Nabi Yaqub badau ing dalam sawise Nabi Ishaq. Dan di samping memberi kabar gembira itu, jadi ketika soal Nabi Ibrahim, malaikat ini ya yang diperintah oleh Allah untuk soal kepada beliau itu membawa dua kabar, satu kabar gembira, yang satu kabar duka. Kabar gembiranya yaitu Nabi Ibrahim akan dikarunia putra lagi, yaitu nanti Nabi Ishaq dan Nabi Yaqub. Lah kabar dukanya iki ya. Qalu mongko padha ngucap sapa rusul titik loro, inna satemene kita iku muhliku ahli hadzal qaryati. Asline muhlikuna jamak muzakkar salim, merga mudhaf nune dibuang, apalah minal mudhaf asli tanwina au nunahu. Pira-pira malaikat kang ngrusak atau menghancurkan ikilah pira-pira malaikate ahline atau pira-pira malaikat kang ngancurake ahline ikilah desa. Iku muhliku ahli hadzal qaryati, pira-pira malaikat kang ngancurake penduduke ikilah desa. Penduduk paling kepenak ahli itu. Iku muhliku ahli hadzal qaryati, pira-pira malaikat sing ngancurake penduduke ikilah desa, yaiku Sodom ya, Sodom. Kampung Sodom namanya. Jadi kabar yang pertama tadi kabar gembira, Nabi Ibrahim akan dikaruniai putra lagi, dan kabar yang kedua yaitu beliau para malaikat ini mengatakan bahwa kami adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menghancurkan kampung ini, penduduk Sodom ini. Artinya qaryati Lutin, tegese desane Nabi Lut. Kenapa dihancurkan? Inna ahlaha, sak temene penduduke hadhil qaryah iku kanu ana sapa ahluha iku zalimina padha zalim kabeh. Iku zalimina padha zalim kabeh. Zalim artine kafirina, tegese ngufuri kabeh, kufur kabeh. Yang sudah jelas-jelas nikmat yang diberikan oleh Allah berupa sing mestine wong lanang pamane mau istilahnya nganu syahwate ya meng wong wadon mestine sing halal lho, maksudnya sing halal. Lah ini ndak ya. Dia malah menyelewengkan dengan melampiaskan syahwatnya dengan sesama jenis ya, dengan sesama jenis. Maka pantas untuk dihancurkan ya masyarakat yang seperti ini atau kaum yang seperti ini, karena namanya mereka zalim. Zalim itu wat'u syai'in fi ghairi mahallihi, menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, itu namanya zalim ya. Karena seharusnya laki-laki kalau mau nganu syahwati kudune mung wong wadon, tapi kok malah meng sesama jenis wong lanang gampangan. Sama halnya ini kan contoh satu, yang lain ya kaya wedon kok nganu syahwati meng sesama perempuan,
lesbian bahasa saiki ini itu juga sama zalim ya. Itu kabar yang kedua. Qala ya, karena ada kabar ini mesti komentar lah Nabi Ibrahim dulu. Qala ngendika sapa Ibrahim Nabi Ibrahim, inna fiha lutan lu. Malaikat inna fiha saat temen ikut tetep ing dalam hadhil qaryah luton sapa Nabi Lut, ana Nabi Lut. Loh, di situ masih ada Nabi Lut tuh. Lah, ora usah kuwatir, aku wis ngerti lho. Ya. Qalu padha jawab sapa rusul. Ayir rusulu tegese pira-pira utusan mau dudu nabi-nabi tapi para malaikat. Pak Ibrahim nahnu utawi kita iku alamu luwe ngerti ya. Kami sudah tahu biman kelawan wong fiha kang tetep ing dalam hadhil qaryah. Aku ngerti nek ono Nabi Lut ya ngerti wis, bojone bareng yang ngerti ya, penduduknya yang ngerti wis ngerti kabeh. Sing mestine ya wong Nabi Gusti Allah harusnya ada perlindungan khusus. Mulane lanunajjiyannahu boleh kira asama itu. Lanunajjiyannahu yakti bakal nulungi temenan atau nyelametake temenan. Yakti bakal nyelametake temenan sapa ingsun Gusti Allah. Sapa kita para malaikat iku maksude lanunajjiyannahu yakti bakal nulungi atau nyelametake temenan sapa kita malaikat rusul mau hu ing man fiha yang memang perlu diselamatkan yaitu Nabi Lut beserta pengikutnya mestinya. Itu kami selamatkan dulu. Bacaane bitakhfif iklan diwaca enteng lanunjiyannahu itu kalau dibaca takhfif. Wa tasdid lan diwaca tasdid lanunajjiyannahu. Nek bisa tasrifan ya ora bingung jane. Anja yunji. Kalau nunajjiyannahu najjayunajji. Wa ahlahu tidak cuma yang akan diselamatkan orang-orang yang memang pengikuti Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut. Keluarga Nabi Lut juga kalau yang iman harus diselamatkan. Tapi pengecualiannya illam ra'atahu kejaba bojone atau garwane Nabi Lut. Dikecualikan kenapa kok istrinya tidak? Karena istrinya termasuk orang yang kafir, orang yang zalim. Jadi kalau kita perhatikan di sini tidak mesti orang yang baik itu jodohnya orang yang baik. Tidak mesti. Ya, dibuktikan dengan Nabi Lut garwane dilalah orang yang kufur. Ya. Terus contoh Firaun garwane orang yang sholihah yaitu Sayyidah sapa? Asiyah bukan Aisyah ya beda. Asiyah. Ya. Terus ana catetane lah intine. Terus kanat ana sapa imro'ah iku minal ghabirina termasuk wong sing keri kabeh. Artinya tidak ikut diselamatkan. Al baqina tegese sing tetep kabeh fil adzabi ing dalam siksa. Dan sakuatir Ibrahim akan kami selamatkan orang-orang yang iman kepada Nabi Lut beserta Nabi Lut beserta keluarganya juga kecuali istrinya. Kalau istrinya enggak. Bahkan waktu tamu-tamunya Nabi Lut ini ya bertamu ke rumahnya Nabi Lut, setelah di rumahnya Nabi Ibrahim kan langsung bertamu ke rumahnya Nabi Lut. Lah dari rumahnya Nabi Lut istrinya tahu tamune mamas ganteng-ganteng temene tak kandhake karo kaumku iki. Mesti aku oleh komisi, mestinya kan komisi. Permasalahannya biasanya ya mergo keuntungan sifatnya duniawi ku jane. Ya. Beres iki. Ngomongke kandhani nang ngene nggonku kok ana tamune Mas Lut iku tamune ganteng-gantenge luar biasa wis mesti langsung dikrutuk bareng-bareng iku nang wong sing padha duwe perilaku elek mau ya kebangetan temenan ya wes jadi kecuali istrinya memang ditinggalnya tetap mendapatkan siksa tidak diselamatkan
Terus walamma anjaat lan semangsane yen to teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun Gusti Allah maksude nane nekani Lutan ing Nabi Lut ya, langsung soal Nabi Lut yang intinya biar tahu ya bahwa kami ini utusan Allah untuk menghancurkan desa kamu ya, desa kamu. Nanti kamu ikut kami ya, ikut kami nek nanggon apa film kartune atau sing digawe film kae jan keton syaratnya kowe ora oleh madhep mburi mergo mbok ora kuat ndelok kaumnya dihancurkan. Semua kaum yang dihancurkan oleh Allah dikarenakan perbuatan kufurnya itu berupa sesuatu yang belum pernah ditimpakan ke umat sebelumnya. Jadi medeni ini luar biasa ya. Lenggane bumi diwalik cara diangen-angen medeni banget lah ya. Sama ngerti gempa kayak kan nggak? Kalang kabut kabur ya. Kayak wingi urung suwi nang di Maroko ya. Baru ini Maroko ya Allah gempane gede ini. Tingkat gede ngasih bro. Ya. Bangunan iku untung wae wis padha ya weruh ngono ora weruh ya wis ketibanan lah ya. Melayu ngono kena, melayu ngene kena dadi serba angel. Nah kalau hidup di apa jenenge dekat bangunan-bangunan besar kan medeni banget. Nek sing gempane langsung wae 8, berapa ngono wis medeni banget. Ya. Nek sampean uripe nang tengah lapangan sih ora pati muter ora pati pusing banget. Asal tiarap ngono biasane wedi tiarap. Ya. Paling nek umpamane sampai terjadi bumine melu di ambleske iku sing medeni ya. Iki bener diwalik bumi niku ya. Diwalik bumi ini. Ketika Nabi Lut didatangi malaikat-malaikat yang tadi mendatangi Nabi Ibrahim, ya rahmukallah. Si A mongko dieleki, diperlakukan tidak baik sapa bihim ya. Sapa bihim rusul. Artinya hazina tegese sedih sapa Nabi Lut bisa babihim kelawan sebabe rusul yang diperlakukan ndak senonoh oleh apa jenenge kaumi. Wis. Jadi bahasa gampangnya penduduke Nabi Lut itu menggoda ngono. Menggoda maring tamu-tamune Nabi Lut digoda. Wis repot iki. Sampai Nabi Lut menawarkan gigi anak-anak wadanku liana tapi ya dinikahi kon maksudnya ini ya anak-anak wadane ngono dinikahi gak apa-apa ora wong jenenge wong tertarik karo sesama jenis ya no angel wa dhaqalan rupek sapa Nabi Lut ya bihim sebab rusul apane zaraan dadane atine maksudnya sodron tegese dadane yang secara zahir atau yang kelihatan dari luar kan dada sebenarnya ya hati. Nah sing jenis sesek itu bukan masalah secara fisik ya tapi karena perasaan. Umpamane sampean nang pondok kene kan jalane kan ya lumayan akeh lah ya tapi nek umpamane Zidan musuhan karo apa iki Faik umpamane rasane sempit banget pondok semene ambane ketemu sempit banget menganak ketemu ngene ketemu rasane ngono ya rasane apa sempit sama Nabi Lut sumpek banget ya sumpek banget delok pola-pola kaume ya tamu-tamu digodani iku ya mergo apa li annahum krana satemene rusul iku hisanul wujuhi ganteng-ganteng pira-pira wajahe bagus-bagus pira-pira wajahe ya pira-pira ganteng pira-pira wajahe maksudnya luar biasa ya lah gambar campur kabeh lewat kabeh cara gantengi ya Gus Azmi kayane lewat kayane aku ora ngerti tapi potongane lah ya nah sing nang ngene kaya Gus Azmi kan kaya Gus Azmi waduh burine Zaki kan kaya Gus Azmi Zaki pemandan mirip kaya Gus Azmi ya. Nah, jadi itu yang membuat mereka tertarik itu, ya, mergo ganteng bahan ganteng itu. Fi surati atyafin kebetulan malaikat iki orang nganggo wajah asline malaikat.
tapi beralih wujud dadi menungso lanang sing ganteng. Fi surati atyafin ing dalam bentuke atau rupa pira-pira tamu. Dhaifun ada ada jamak dhuyuf, ada atyaf. Khofa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase rusul, kuwatir kaumahu ing kaume Nabi Lut. Sangat khawatir. Kenapa? Lah, ngerti kebiasaan buruke sih, seneng karo sesama jenis, tambah tamu-tamuku gandeng-gandeng ngene. Aduh, priwe iki aku ya Allah Gusti, akeh meneh wonge. Ya. Aduh, akhirnya melihat raut wajah Nabi Lut sing wis keton banget, kuwatire nemen. Fa'alamuhu mongko meruhake sapa rusul hu ing Nabi Lut annahum ing satamene rusul iku rusulu rabbihi, pira-pira utusane pangerane Nabi Lut. Pak Lut mboten sakuwatos. Kita niki utusan Gusti Allah, kita niki malaikat, mboten sakuwatir. Maune urung ngerti nek iku malaikat. Nabi Lut ngerti-ngerti basa dikandani. Legane kaya apa ya, mikine kuwatire luar biasa terus malaikat ora apa jenenge? Gamane tidak bisa disentuh oleh manusia. Waqalu lan matur sapa rusul. Nabi Lut mboten usah kuwatir, la takhaf, ampun kuwatir panjenengan. La takhaf, ampun kuwatir panjenengan, aja wedi sira cara basane. Wala tahzan, lan aja sedih sira, mboten usah kuwatos, mboten usah sedih. Inna sak temene kita iku munajju kabole, munju kabole. Ya, malaikat-malaikat sing nyelametake sira. Iku munjuka pira-pira malaikat sing nyelametake sira. Munajju kabole. Silakan anjayunji, najayunaji. Bitasdidi kelawan tasdid. Munajjuka wa takhfifi lan diwaca enteng munjuka. Mboten usah kuwatir, mboten usah sedih. Kita niki ngen sing ajeng nylametaken panjenengan. Wa ahlaka lan keluarga panjenengan. Mungkin jenengan melu keluarga jenengan sing kira-kira memang boleh dibawa serta untuk diselamatkan, ikut. Illam ra'ataka kejaba wadon panjenengan, bojo panjenengan, garwa panjenengan mboten. Kanat ana sapa imro'ah iku minal ghabirin, termasuk sing padha keri kabeh, sing tetep oleh siksane Gusti Allah. Ming kecuali garwane jenengan sak keluarga ikut, tapi garwan jenengan mboten. Wa nasbu ahlaka utaina sopi lafal ahlaka iku atfun ngataf ala mahallil kafi, ngatese mahale dhamir kaf nanggon munajjuka, ya munajjuka, ya. Jadi mahale, ya mahale. Jadi ahlaka diwaca nasab gara-gara ngataf maring mahale kaf. Mahale kaf kan asline maf'ul bih, ya. Munajjuka kane sih dadi mudhof ilaih tapi mahale nasab. Ya nek cara fiil, ya. Nek cara onake inna munajjuna, ya. Munajjuna. Cara dikaya fiil ya. Inna nunjika. Cara digawe kaya fiil. Inna satemene kita iku nunjika, ya. Nyelametake kita ka ing sira mahale kan ngono cara ditampilkan bentuk nasobe men keton. Mulane ahlaka diwaca nasab. Ya. Iku komentar lafal. Inna sak temene kita rusule Gusti Allah, malaikat-malaikat iku muziduna. Pira-pira malaikat kang ngedunake kabeh. Ngedunake. Bacane boleh bitakhfifi munziluna, boleh wa tasdidi kelalan diwaca tasdid munazziluna. Ya, anzala yunzilu munziluna, natasdid nazzala yunazzilu munazziluna. Silahkan kira asapah kabeh, ya, kira asapah kabeh garis sampean macane sesuai dengan tasrif munazziluna boleh munziluna.
nurunake ala ahli hadhil qaryati ing atase penduduke ikilah desa, nurunake rijzan ing siksa. Maknane rijzan asline biasane dosa, tapi akibate sing sing diinginkan, bukan dosanya tapi akibat dari perlakuan dosa yang dilakukan. Azaban mulane tafsire. Azaban tegese siksa minas sama'i saking langit. Ya. Kami nanti yang akan menurunkan siksa sesuai perintah Allah. Siksaan akan ditimpakan ke penduduk sini, akan diturunkan dari langit. Kenapa? Bima sebab perilaku, bima sebab tindakan. Maknane bima bil fi'li tegese sebab tindakan alladzi fi aljane kanu kang ana sapa ahlu hadzil qaryah iku yafsukuna padha fasik sapa ahlu hadzil qaryah. Ya. Fasik mecotot maknane bihi kelawan ma. Bisa babi fisqihim. Boleh fusqihim boleh. Tegese kelawan sebab fasike ahli hadzil qaryah. Ya. Kami akan menurunkan siksa dari langit disebabkan perilaku yang mereka lakukan, kefasikan yang mereka lakukan. Ya. Walaqad tarakna lan demi yakti teman-teman ninggal sapa ingsun minha saking hadzil qaryah ayatan ing bukti bayinatan kang pertelo. Maknane bayinah zahiratan tegese pertelo. Jadi ada puing bekas-bekas ya. Cara saiki umpamane bukti sejarah itu mungkin para ahli arkeolog apa istilahnya itu masih melihat bekas-bekas dari aslinya penduduk Sodomiku ya. Jadi masih ada nggak bukti. Jadi cerita itu atau cerita yang sudah dicatatkan dalam Al-Quran itu ndak karangan sendiri, memang ada buktinya. Bekas-bekas dihancurkannya kaum Sodom ada buktinya. Kayak umpamane Pondok Apik jere asline mbiyen kolam iku ana sing ngerti ngono, ana ngerti batas sembarang ya. Mbiyen batas apa jenenge kolam sing saiki ning pondok mbiyen kan durung dibangun tingkat ya. Kamar ming jumlahe 3 tok mbiyen. Bekasnya sih ana bekas-bekas ya. Mergo ming didhuwurke terus diteruske mung dhuwur ngono gampangan. Zaman biyen kan ora kepikir ditingkat biyen. Nah biyen rata-rata padha duwe tanah ombo-ombo. Nah kepengin gawe kotakan atau kamaran-kamaran ya buat lagi. Ora terus kene digawe cakar sing kuat terus didhuwurke ditingkat ndak. Tapi karena sekarang memang kebanyakan sudah habis ya tempatnya, kekurangan tempat, akhirnya paling pol harus dinaikkan ke atas ya. Pamane ngesuk ujug-ujug dilalap Pondok Apik santrine tambah 200 juta ya segeri munggo terus ya. Pamane ya kira-kira tekan ono lah para karo matahari lah ya. Sapa ngerti ora ngerti ngono iku ya. Kadang genah ya. Sampeyan ngerti dak mbok nek Gusti Allah arep ngangkat seseorang mbok begitu mudahnya. Sampeyan ngerti Gus Ikdam mbok? Ngerti Gus Ikdam? Lah enggane sing ngaji karo beliau ya rutinane iku ada 20.000. Bayangkan mbok ora kepikir maune be anu apa jenenge santri sekang ploso terus kebetulan oleh ning sekang Lirboyo iku ya. Terus dadi Gus nang Lirboyo lah iku. Nah iku kan Gusti Allah asal ngersake dilalah ming gara-gara kata-kata pusat iku lho dekengane apa? Pusat iku dadi sebab tau krungu mbok? Ya mesti Faik kapal banget. Ya mantan mirip Faik juga sih. Ya, mirip dari 1000 kilometer ya, 1000 kilometer. Ya. Artinya memang bekas-bekas sejarah ya tentang kaum Sodom itu ada ngono loh. Supaya nanti kaum berikutnya tahu, iya bener ya.
Dadi men orang lakoni. Liqaumin bisa kanggo bukti, liqaumin kanggo kaum yaqiluna sing padha ngutek lah cara ya tadabbaruna maknane yaqiluna kang berangen-angen ya kena. Sapa kaum maknane ya tadabbaruna tegese angen-angen sapa kaum. Karena memang hanya kaum yang mau berpikir, kaum yang mau tadabbur ya, dia akan mendapatkan hikmah ya oleh manfaat sekang cerita-cerita iku. Nek nek ora ya liwat tok ya umpane maca ora ditadaburi wis liwat tok lah ya. Wa ila madyana akhahum syuaiba faqala ya qaumi ibudullaha warjul yaumal akhir wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Wa arsalna lan ngutus sapa ingsun ila Madyana maring penduduk Madyan, ngutus akhahum ing dulure Madyan, ngutus Syuaiban ing Nabi Syuaib. Kenapa disebut akhah? Siji utusan sijine penduduk sing nglawan kok bisa diarani akhah ya, karena sebenarnya beliau Nabi Syuaib itu keturunan dari Madyan bin Ibrahim. Lah Madyan ini terus dijadikan nama suku ngono, nama suku kabilah ya, terus jadi jenenge Madyan ngono. Ajakane para rasul faqala mongko ngendika sapa Nabi Syuaib, ya qaumi, duh kaum ingsun, ya qaumi. Sing ngaji alfiyah waj'al munadan sahha yudhaf liya ka abdi abdi abda abda abdiya, ya qaumi ya, salah satu bacaannya. Hei kaum ingsun, ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Semua tugas Rasul dakwah mengajak kepada kaum untuk bertauhid, nyuwijake Gusti Allah, nyembah namung maring Gusti Allah. Warju lan ngarep-arep sira, mosok ngarep-arep ya. Artinya harapan biar kita nanti di hari akhir menjadi orang yang selamat ngono. Al yauma ing dina al akhir sing akhir. Mane ubudullah ikhsyauhu. Tegese wedya sira kabeh hu ing Gusti Allah. Khasya yakhsha amare ikhsya. Ya. Ikhsya. Wa utawi al yaumul akhir penyembah Gusti Allah arep-arep dina akhir. Artinya yang perlu kita siapkan banget untuk masa besok yang selama-lamanya itu di hari akhir ya, di hari akhir. Wa utawi al yaumul akhir iku yaumul qiyamati, dina kiamat. Iku yaumul qiyamati, dina kiamat. Pesan yang sangat perlu digarisbawahi ini, wala ta'saw. Lan ojo gawe kerusakan sira kabeh fil ardi ing dalam bumi, karena watak manusia cuma suka berbuat kerusakan. Ya. Tidak mempunyai watak reformis ya. Suka mereformasi dandani beneri jarang. Menungso iku rata-rata kebanyakan suka membuat kerusakan. Hanya beberapa orang lah yang mempunyai jiwa seperti itu. Ora kaya ngono. Aku takon karo sampean. Khususnya pamane sing tukang nebangi pohon, antara penebang pohon dan orang-orang yang menanam kembali pohon lebih banyakan mana? Nah iya. Ya contoh pamane pondok kepengin dadi makmur, pondok kepengin dadi eksis tetep ya, ilmu agamane tetep terjaga. Jajal saiki nang pondok luwih akeh sing deres apa luwih akeh sing buang-buang waktune. Nah itu maksudnya. Ya, itu watak sudah. Tapi saya bisa dibenahi sedikit demi sedikit, lama kelamaan juga akan mestinya bisa memperbaiki lah. Fil ardi dalam bumi mufsidina hale wong kang gawe kerusakan kabeh. Jangan kalian menjadi orang yang di bumi ini menjadi orang yang suka berbuat kerusakan. Ya mergo kok dipeseni ngono, mergo menungso duwe watak seneng apa gawe kerusakan sampai para malaikat waktu dingendikane Gusti Allah bahwa Gusti Allah arep gawe khalifah nang muka bumi mbok dikandhake menungsa iku senenge apa?
Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha. Ya. Jadi watak memang sudah watak manusia senang berbuat kerusakan. Ya. Mulane tapi ya nek ora ngono iku ya donya ora kukut-kukut nek apik terus. Ya, ora kukut-kukut. Tapi minimal kita ya berusaha menjadi orang-orang yang istilahnya mandan, menunda adanya datangnya hari kiamat. Ya walaupun sudah pasti kiamat tekane kapan. Cuman secara dirasa kiamat itu koyo-koyo itu mundur waktune, koyo-koyo. Sebenarnya sih nggak mundur, cuma perasaan lah, perasaan. Kayak sampean lah, ya. Upamane nunggu nanggon rumah sakit upamane. Nunggu nang rumah sakit wong lairan apa wong mriyang ngono. Rasane suwi banget ngono. Mbok ya, kan cuma perasaan sebenarnya kan sama 24 jam sehari semalam, Mbok. Lah iya. Tapi beda nek apa jenenge pengantin anyar. Dah wis isuk. Padahal jam 2 jame baru 24 jam, ya. Tarube urung dibubrak ujug-ujug. Lah deneng ujug-ujug wis oleh 3 hari modal wis entek ya rahmukallah. Biasanya pengantinan oleh modal ya. Lah iya pengantin oleh modal. Ya, mulane gaya banget pengantin-pengantinnya gaya ngono. Ngono titene sebulan bae wis mikir mulai. Ki deneng kotakane entek, ya, kotakane wis entek. Nah, mulane tak omongke wong iku umpamane urung duwe gambaran ya nggo nguripi bojo umpamane sampean nekat nikah jane ora apa-apa. Artinya pertama kan harus dimodali iki garing nggo usaha. Ya umpamane sampean nikah, mosok ana wong nikah ora ana sing nyumbang blas lah. Iki orang yang orang arep-arep ya. Ming kaya kepastian ya. Sampean wis tau nikah urung? Urung kan? Lah iya ngesuk nek nikah ngono. Sampeyan ya tetep ngundang sih, jajal aja ngundang. Ana undangane wae ngundang pun mohon datang dan catatan. Tidak boleh nyumbang. Ana sing wani ngene iku. Saking ngesuk jajal sak. Sapa ngerti ora ana sing nyumbang? Ya jajal. Lah iya umpama ya. Wes, mufsidina nang kono tarkibe dadi apa? Utawi lafal mufsidina iku halun, tarkibe dadi hal muakkidatun kang ngukuhake nguati li amiliha maring ngamili hal. Hal dari sononya lafal yang bisa berlaku muannas bisa muzakkar, aja bingung sampean. Ya, dari sononya. Ini kebetulan lagi berlaku muannas. Ya. Iki hal muakkid li amiliha ana bete nang alfiyah iku nang bab hal. Ya. Sampeyan nek wis duwe apalan nek bisa dijogo jane, ya. Bar salat mandeg sedela nggo ngulangi apalan-apalane. Nek ora janane angel lho njogone saiki. Ya. Nek nang alfiyah kan bait ngarep bab hal ala hal wasfun futlatun muntasibu mufhimu fi halin kafardan azhabu. Nek cap pondok biyen, cap pondok kene senenge menyelewengkan apa bet-bet ya. Al hal wasfun futlatun muntasibu mugi-mugi kula angsal bojo ayu ngono biyen. Ya nganggo karepe dhewek ya biyen. Ya, ya ana sing terijabah ana sing ora. Iku ndonga ben ora kena mleset ketok ya. Utai lafal la ta'saw iku min asiya saking madhi asiya. Ta'saw itu madinya asiya. Asiya yaksayani yaksauna, taksayani yaksaina, taksayani taksauna. Taksauna terus dileboni lanahi dadi jazm ngalamat nganggo mbuang nun ngalamat rafa gernerus kowe bingung lah mbuang nun alamat wah rasa bingung-bingung lah. Nek ngalamate memper ya sregep deres kan ngono iku biasa ya. Lah nek alamate ngumbang nun alamat, isih bingung ya kebangetan. Ya ngenteng ngeri, ya. Wes, iku pengambilan min asiya. Bi kasril musallasati kelawan diwaca kasroh, di kelawan diwaca kasroh huruf sing dititiki telu. Sa iku lho asiya. Asiya jangan asaya. Asiya. Maknane asiya apa? Afsada tegese gawe kerusakan maknane iku lho.
Ya, wis disitu Allah alam bisawab.